subscribe dan komen-komen di channel YouTube-nya Mas Edi Nyem. Terima kasih. Yuk ngambara ing ngamang anya langot bebasan tanpa gagasan sate mati nawa ngimpi lambara ing ngawang angen langot bebasan tanpa medare jagat ngolandara glambarango gawe ngombar gagasan sate mati
Raja arane gawe geger nyolong sinta anomane pencut kawos dadi amu kobong gedhe jroning praja jeneng kula lali aja lali niki sule kula aja dianggap sepele kolamba dana melu ambang ati dan sanggup Deli yen dadi lara gala sederetan dalu ketok aneke wala nganti ati besok apa bakal bali yen bali baca monggo Pak. Iya. He a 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 he a. Yuk. Ngelmu iku
Iya. Nyata indah ing kutha Semarang, jero kutha Candi Baru abah kaindahan kotlan alami pranyata anyeng semake anyung rage gunung iwane bengawan tengen pasapinan pelabuhan papan pinggonan pambanone saya Semarang indah kota Semarang. Iya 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 iya. Iya. Gadungan edan, gadungan raju, pranyata kanggo tuladan
godhoke pangsemarangan solahnya prajurit kang mekak turangga cekak-cakit tranggenas kang tampil tatagaran paribasan ning palagan siaga maju anggrung kabeh nagara ngomandangi bumi kita Swantara kang kalaka senine lan tradisi modha-modi cacat-cacat tali wadah kesenian godhoke pangsemarangan solahnya prajurit kang mekak turangga cekak-cakit tranggenas kang trampil tatagaran paribasan ing palagan siaga maju anggrung kabeh nagara ilang kaelah iya Raja putri Magoda ingkang asekar mati sansaya rinoji nyata sang putri Raja putri Magoda hita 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 wasantara sepi anggonku nganteni namamu janjine kepiki sliramu prasetya surasane kragatke paseduluran biyen katon piye saiki sajake ora glape apa to kersane ninggalake aku mung sawulan pindhane wis telung wendo pangarsaku saikine wis entuk gantine jangono ning mbok ya aja ngono.
Iya. Ah, ah. Ah. Sorara megemara sarane batarba pindhangane samudra pasang lampahing para madya. Suarane betarupo pedhot benangi. Nggih, nyuwun kawigatosanipun sekedap nggih. Panggilan kepada Mas Doni ditunggu di bengkel injeksi MD Berkah Motor. Ngaten nggih, Penderian Kulon. Tempatipun Mas Jito, ngaten nggih. Nggih,
dengan nopol 6821 HW. Monggo. Iya, a, e, a.